gak nganggukno. Guys, nonton gameplay guys. Kok berat-berat tuh. Layar iki ning kene, Lek. Layar iki ning kene. Ya diam aja, diam. Oh, gak umpamane mejane piye? Aku gak yo. Mejane pinggir. Layare tengah. Tengah, aku kursi masih lho kene. Ngono, ya wis. Wis, nang pangan dhisik aku pangan dhisik. Gak apa-apa lah. Mangan. Sapinya orang-orangnya sampai banyak. Iya. Terus sama terima kasih orang-orang. Oh iya, terima kasih orang-orang. Berarti layare guri kene ya, layare. Heeh. Sebenarnya ngarep ora apa-apa. Lah mejane piye? Jajal, apike piye? Kayak wong pokoke kene layar, terus mejane nang ndi? Terus wong-wong ndi? Kene nggo tamu sing ngarep dokter-dokter kayak kursi. Heeh ngono. Kan mesti ana jaminane yo. Jane tak jameni kok. Tapi jaminan sing aku BPKB. Ala jaminan diadak tukokno pasar 1000 gak wis guys. 100 telo. 1000 wis. Terus soalnya, tapi tua mau kok terus kok tidur. Karo. Terus sampai curah. Terus sampai ya Allah, keren banget. Tapi terus jangan Iya, nangis ya. Ya, Orang nangis. udah cerewet. Bayar nih. Apa ya? Lele. Ku apik piye ngono wis. Lah anune 15 sih. Ke Solo. Anak 15 mejane ndi ae. Aku dhewe. Mana nang jero kono ae. Nek sing tamu kok dikeki ae lah dilesehi. Wong Pak dokter nang jero kono ae lah kok. Dokter kok mangane jogo. Iya lah. Ijazah ya ini. Iya, Ya. tapi ada toko makanan. Heeh. Ya kene masih tak dawa ngono rek. Dawa. Nah, Iya. Iya. besok nak ranu wonge teko di model piye ndara. Iya. Iya, tapi benar ya. Ya. Iki sitake kene ya mejane ya, dingleke kene ya. Dingleke. Dingleke Pak iki to? Ceker. Apa? Yo wis engko nek gak anu ya. Ding. Jadi bosnya ceker iki. Iya. Iya wis gampang. Awas lah kene wae jejer kene wis. Oke. Nah. Besok ranu iki ben ditata dhewe. Apike piye ngono wis tak cawisi. Sitok masak kene sing nggo nguri kene. Lengkung kali-kalingan layar. Iya. Ngaring-ngaring layar. Iya. Lah dokter mbok kon njungok nang ndi? Umpamane. Ngarep. Oh, pamane terus maju sitok ngono ya. Oh, ngono kentenan. Ya wis. Pas aku gak ning kene kabeh ngono gak. Gak njungok kene kabeh ngono. Coba depan no. Heeh, terus anune layar, lagi nerangno. ngono ya. Sampai benar. Iya ya wis.
Jiro lu 4 6 7 8 9 kurang colokan anak jam 11 guys iki lagi kanggo ngono wong langsung gawur ini celaknya kan dhuwur kae ya nek lah kae ya nek aku kok bingung dhewe wis lah kita tinggleknya saya penerima tamu nih. Kalau aku sering Iya, ada lama ininya. Yes, kilo tamu, untuk menerima tamu. Terus rewi kutil. Ya, apa? Oh, atas. Colokan listrik Oh, biar ada kipasnya. Ma, Iya. kita sampai tunggu, kita sampai tidur, kita suruh bangun, dan sudah jadi. Iya Terus sampai lah. ada makanan-makanan banyak. Iya lah. Terus ada di situ. Terima kasih banyak-banyak. Iya lah. Like, comment, dan subscribe. Parah. Dan emoji. Emoji. Guys, sudah jadi guys. Kita unboxing dinglek. Oh, kita biar tidak sumuk. Wih, wah enak. Wah, piye enak. Wah, kok mbok blower kok sapi ya. Awalnya sampai wah enak ya. Kok sapi ya yo. Blower. Penak ya Leo. Kamu sapi. Lah apa? tahu. Oh iya maaf. Saru. Cilik neng ngono gak? Walah. Wah, enak terus. Wis aman ki. Ya Leo, wis kena tinggu kok. Bener iki nganggo dingklik, guys. Wih, Mergo wong tuwek-tuwek. enak ya. Nganggo dingklik. Kita beli Ketok manis. Ya Pak ya. Ketok manis. Karena belum jadi, guys. Masih lama ini pendoponya. Dan Pak Pras sudah mau rencana mau ke sini. Yo wis.
apa adanya Pak, karena belum jadi dah. Iya sih. Iya. Tapi orangnya bagus 100. Bakal 100. Kita lihat layar tancap nanti di situ. Kerja layar Iyalah. ya. Situ nanti ada layarnya tancap. Gue pengen ditoto dhewe sesuk apike piye. Yo. Gawa mbok gawa. Nggo kono lesu kae kok. Iya. Kebalekne nggone wong wahi. Balik. Urung bar. Oh. Balik. Lah wong pira? Tanam. Cah 6 tok. Oh, lah ndro. Ya, 6. Ojo pateni kono lan debut ae iso karang untuk napa. Ya cepet. Karek ngecepno tok kono. Oke. Kayak blower. Wong sithik tok kok, ora wong akeh. Nek wong akeh kono tak. Mulai kayak subuh. Pulang ke gue. Besok jam itu sama udah kan. Udah nih. Olah nek akeh sing ora betah yo ngene Mas Budi. Mas Budi kukut iki Pak, aku ki gak ero. Ya Allah. Lah yo. Tampungan. Matahari tampungan. Matahari terbenam. Oke, matahari terbenam. Matahari terbenam. Sesuk dinglik-dinglik gampang, guys. Tambah dinglik kayak dawa pisan. Juga kena gunjung kok. Digunjung kono kayak kono. Ya Pak yo. Ya Allah, anak kurang turu, guys. Ya Allah. Wong kok kleru terus ya lah ya. Orang kleru. Iya, kamu jangan nakal, harus pintar. Ngewangi mae wis tuwek. Ngono lho, guys. Wangi mae iki aja nakal, sing pinter ngono. Sok men nek wis tuwek ngenteni mae. Ngono, diwangi ngeplok. Sing mergawe apa lele? Mergawe iki nang Indonesia. Nang kalau lek gondronge jebudal jam ya nerung mulai subuh mulai esuk budal neh esuk jam 7 wis budal neh lah yo lain golek upo diriwangi ngono delok lek gondrong ra mulih-mulih ya mau kayak lek gondrong bantu lek gondrong mau bantu ayo wis ngene guys ya. Oke. 6 kurang setengah 6 lah, 3:30. Walah, jablek. Ngawari. Siap ngawarisan. Membaca komentar. Oh. Wis ndekne nek esuk yasinan kuwi ya karo Al-Mulk. Yasin sing diwaca Yasin karo Al-Mulk. Ar-Rahman, Al-Waqiah, Al-Ghazali, wah enak kabeh. Pokoke bangsa al-alan. Ngeri tenan. Bayane. Apa nih wis seke ngatine teh, kayak kendaraane buruk teh. Buruk wis tok pene. Mau numpak apa? Buruk apa numpak? Pesawat. Jaran sing ndase wong. Ndase wong. Jaran sing ndase wong. Kok loro kok estuk kene? Lah opo rene mang untuk nombah-nombahan sik. Nombahan piye? Iya nganggo mesin ya? Iya. Lah iya ngenteni dikeringno ngono kuwi. Karan dan plus. Kira kembahan pirang kilo? Kayak nggon kuwi kae gede. Gak gede nggonku mek 6 kilo. Cilik mak kene. Mbok umbah ping pira? Umbah ping 3 6 kilo. Kawit jam pira? Jam 4 lho. Jam 15 seprapat lagi bar. Anak cek cilik ngono kalau ndak diumbah ngono. Wis karek ngeringi. Nek tanganku teles. Rupam kok. Ibu pejabat ta. Piye to, Mak? Kene iki ibu babu, Ji. Ya
Hmm. aku ya. Ku klopo. Lah iwake wis. Wis setengah 7 kok lagi diterno nek jam 6 gak iso, Mbak. Ya wis gak apa-apa. Wis iwake. Wis tak pesen. Iwake aja atos-atos. Tek Jawa aku beli tek Jawa. Apa enak arek njaluk Nanti ya lah. Dekengane pusat. Dekengane pusat gelem anjlok ngono. Dekengane pusat gak. Tin kalau tin blonceng ya tin. Tapi ya cek cilik tin. Sok besar ya ora ngatasi. Besar ora ngatasi ki besar karek pirang dina. Kembang balik gamis ki. Kan kita enek seger-seger lho. Jeruke ya orang duwe tin. Apa iki aku tak nang pasar? Kecap mbok nggo apa? Kecap mbok nggo apa? Jeruk tuh mbok gopo. Iya lali tin. Lah yo iki genten. Iso tin. Elenge nyoto ae. Lah yo ya aku ya kok ala itu jeruk pecel kecap. Aku ora tuku santen lho klopo. Mbek dong-dong. Gampang. Wis Sak klopone piro? keluar. Telu. Oh, gede gak nggowo. Iya gak? Jalan kok aku nek gak aku seneng iki ya soto soto iki. Sopo sih nu? Soto. Nek polo ora. Enggak ya aja kakek, gak enak. Aku ini masakan polo mbek kayu manis go weding itu. Kan Bener aku iki tukang masak, tapi nek dikeki kuwi, wah. nah, iki kan sope kan lain ra ambune mbek engko kan paduan mbek kang mbek ngono. Gak iya nu. Lain. Oh. Ngorong kayak.